Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ila hadratin nabiyil mustafa sayyidina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ila hadrati muallifil kitab mau'izatil mu'minin wa ila jami' masyayikhina wa asatidina wa ila jami' Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Tamamut taubati wa syurutiha wa dawamiha. Asik seputar masalah taubat ingkang sakmenika jelasaken masalah kesempurnaannya. Tamamut taubati utawi iki iku bab nerangaken sampurnane tobat, wa syurutiha lan pira-pira syarate tobat, wa dawamiha lan langgenge tobat. Zakarna usnuturaken ingsun annat taubata ing sak temene tobat iku ibarah an-nadamin saking getun yurisu kang nyebabaken apa nadam azman ing sejo kang kuat wa qasdan lan tujuan. Fan nadam mongko utawi getun huwa ya an-nadam iku tawajjuhul qalbi lorone ati inda syuurihi ing dalem nalikane ngrasane qalbi bifawatil mahbubi kelawan pote pira-pira perkara kang den senengi. Sampun kula sebutaken, sampun kula terangaken terus Kiai Musannaf bilih tobat niku adalah sebuah penyesalan ingkang nyebabaken napa azman, keinginan yang kuat, wakos dan tujuan. Jadi tobat niku satu ungkapan dari perasaan menyesal. Kuwetun yurisu azman, dari getun niku lajeng kemudian piyambake punya keinginan yang kuat untuk nambal kegetunan niki. Lah saniki getun niki napa sih? An-nadam. Getun niku napa? Getun niku lorone ati nalika tiyang niku rumangsa kelangan perkara utawa wong sing disenengi. Jadi nalika kita niki seneng terhadap sesuatu, bukan niku barang, bukan niku wong, lajeng ilang. Nah niki lajeng kita niki rumangsa getun. Wa alamatuhu tulul hasrah wal hazan wa iskabud dam'i wal fikri. Tanda-tandane ya napa tiyang getun? Tiyang getun niki tandane selalu terus menerus rumangsa napa? Sedih. Sedih, susah, getun, lajeng secara fisik tampak di wajahnya niki bercucuran air mata, lajeng menahan beban pikiran yang sangat berat. Niku gambarane tiyang getun. Jadi teko ati sing rumangsa getun, sedih, lajeng nangis karena menanggung beban pikiran yang dialami. Faman istasyara ukubatan nazilatan biwaladih
talat alaihi musibatuhu wa buka'u. Imam Ghazali niki menggambarkan ngeten. Rasa ketun tok niki. Kados tiyang ingkang rumangsa merasakan ketika anaknya niku tertimpa musibah, duka niku mati, duka niku napa sakit, tolat alaihi musibatuh. Tentu musibah atas kehilangan anaknya niki akan berkepanjangan. Wa buka'u, demikian juga nangisnya. Kita kan seneng kali anak nggih. Kali anak sinten mawon sing mboten seneng kali anak. Saat kita niki seneng kali anak, lajeng anak niku sakit atau bahkan mengalami kematian. Saat kita kehilangan anak, tentu kita sedih, kita nangis. Bahkan saat itu barangkali kok anak kula ya Allah, kok boten kula sing pecah. Kaya-kaya ngoten lah. Bahkan boten namung saat itu, ketika suatu saat dia ingat setahun, 2 tahun, 3 tahun, bahkan sepanjang hidupnya, dheweke akan selalu merasa teringat kalih anake lajeng sedih. Nah, nikulah perasaan gedun niku. Wa ayyu azizin alaihi min nafsi. Saniki anak tidaklah lebih mulia daripada awak-awakan. Anak adalah termasuk orang lain ketika kita di hadapan Allah. Dan kita berhadapan kepada diri kita sendiri. Wa ayyu uqubatin asyaddu minan nar. Lajeng adakah siksaan yang lebih berat dari neraka? Ketika kita kehilangan anak mawon, kita rumangsa sedih, kita rumangsa gedon. Tapi perasaan sakit ketika kehilangan anak itu lebih sakit mana ketika kita disiksa oleh Allah di dalam neraka. Nalika kita kehilangan Allah, nalika kita kehilangan sesuatu yang semestinya kita lakukan, yang itu menimbulkan dosa. Wa ayyu sababin adallu ala nuzulil uqubah minal ma'asi. Sebab mana atau adakah sebab yang lebih menunjukkan terhadap turunnya siksaan dari maksiat yang kita lakukan? Setiap maksiat sing dilakoni kali menungso niku pasti menimbulkan kemurkaan Allah. Enggak ada maksiat sing boten menimbulkan kemurkaan Allah. Dan tidak ada maksiat yang tidak menimbulkan siksaan. Pasti niku. Nah, adakah sesuatu yang pasti yang mengalahkan itu? Boten itu. Nek kebaikan niki belum tentu diterima. Tapi kalau dosa pasti diterima. Maksudnya diterima lajeng dipun siksa karena siksaan itu. Wa ayyu mukhbirin asdaqu minallah wa rasulih. Adakah sang pembawa berita yang lain yang lebih benar daripada Allah dan Rasulnya? Tentu tidak ada. Nggih, napa niku dokter, napa niku dukun, napa niku mawon memberikan berita tentang sebuah hal yang kita butuhkan, tentu mereka pasti ada salahnya. Satu contoh ngeten. Kula nate bahkan sering nggih ngeteraken tiyang sakit priksa. Bukae praktek niku jam 7. Mantun jam 9. Injing. Ngoten niku tiyang dugi jam pinten? Jam 7 pas. Kula nate jam 8 dugi. Ternyata gak uman. Bawa. Padahal tutupnya jam 9. Iki ditutup nek kapan pendaftarannya wis memenuhi kuota. Hari itu kula gedun. Nganggur budal dengun-dengun kene lak wis oleh nomor isuk.
Lha opo mang ledang nganggur. Akhirnya besok ya apa? Temriku cari informasi. Bukai jam pinten sakjane? Jam 7 tutupe, jam 09.00. Wis nek ngono meneh budal jam 7 wae, utawa budal jam 6 mboten saged sampean. Wonten mriki subuh niku mun wonten tiyang. Lho subuh. Nah, kira-kira jenengan nek kapan subuh akeh wong tekane subuh? Sadurunge subuh nek iso disiki wong-wong. Masya Allah, sampai subuh lu mau sembahyang nang langgare dhewe. Sembahyang nang embong ae. Ngoten biasane ngoten, sembahyang nang embong ae. Soale biasane yamene akeh pasien demi sebuah kesembuhan yang tidak pasti. Demi kesembuhan yang tidak pasti. No waras niku mesti tidak. Begitu tengene dokter lajeng dikandani. Aduh Pak, penyakit sampeyan wis gak mungkin waras. Rasane ya wis tidak bisa disembuhkan. Siap-siap mawon. Niki kantun ngenteni mukjizat. Iya tahu sampean rasane ya tahu. Nggih. Niki kantun ngenteni mukjizat. Masa ana mukjizat modho nang kene menungso iki. Biasa ngeten iki. Nah, ketika kemudian dokter menyarankan sampean nek gelem manut aku, ya, insya Allah sangat bisa diharapkan sembuhnya. Napa dok? Langsung ingin ada keinginan. Napa dok? Sampean iki ngombe pil iki rutin, ojo sampai lali. Terus nek esuk ngoten nika sampean caringa jam 7 sampai jam 8 sak jam, ojo sampai luwe, ojo sampai kurang. Nek luwe gosong sampean kok. Nggih. Terus kalau pagi minum banyu putih. Kalau wis pokoknya dokter memberikan anjuran, lajeng memberikan larangan. Mangane pun ngeten Pak. Terus nek dalu niku ngeten. Anake dikongkon, cateten. Hal yang sangat penting demi sebuah kesehatan yang sembuhnya adalah bukan satu kepastian. Orang berharap sembuh kaya ngoten niku napa himae atau cita-citane atau keinginannya yang luar biasa. Nah, kita bandingkan. Dokter memberikan resep, dokter memberikan berita, kabar tentang penyakit ingkang dipun derita pasien. Apakah pasti benar? Saged membenarkan 100%? Tidak pasti benar. Bahkan kadang dokter siji sampai liyane seje kok. Cara penanganannya juga lain. Jadi tidak pasti benar. Tapi kenapa kita manut? Bahkan kewajiban Gusti Allah kita kesampingkan demi sebuah kesehatan. Padahal apa artinya sehat nek kapan gak iso ibadah. Kita diberikan oleh Allah resep lewat Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Lajeng Rasulullah menyampaikan kepada kita semuanya bahwa resep hidup selamat itu seperti ini. Yang Allah pasti benar, Rasulullah sudah pasti benar, dan resepnya otomatis pasti bahwa maksiat itu menimbulkan bahaya yang besar dan ridho Allah harus kita capai untuk menyelamatkan kita dari siksaan itu. Tapi kene apa kita kapate ngandel. Ngaten lho. Ambek dokter ae ngandele kaya ngono, dadak ambek Kanjeng Nabi kapate ngandel. Nah, niku ada pertanyaan besar. Lajeng walau hadatsau insanun wahidun yatatabbabu. Iki
Imam Ghazali memberikan gambaran malih, seandainya kula jenengan sedaya budal nang dokter nggawa anake ngobataken anake nek wau awake sakniki anake. Lajeng dokter memberikan kabar anna maradha waladihi la yabra'u, bahwa penyakit anak sampean iki gak ana tambane. Iki gak bakalan waras anak sampean. Wa annahu sayamutu minhu, dia sebentar lagi akan mati. La tola fil hal husnu, pasti dia akan susah seketika itu, langsung down. Pun kaget gak karu-karuan, ternyata anaknya mengidap satu penyakit yang tidak ada atau belum ada obatnya, dan ini kematiannya sangat dekat sekali. Sebagai orang tua ya wis gak awan gak bengi terus takon wong ya apa isane ana tah tombo dan sebagainya. Falaisa waladu bi'azza min nafsi. Terus padahal anak ini tidaklah lebih mulia daripada awake dhewe. Kita hampir tidak pernah mencari tahu atau mungkin kurang mencari tahu tentang sebuah keselamatan dari adab Allah, melebihi kita mencari keselamatan untuk kesehatan diri sendiri. Kita nek goleki tomboe awak mawon nek takon gak karu-karuan. Bahkan detail, bila perlu awak niki check up dan dokter. Sampai penyakit yang paling kecil pun kita takuti kematiannya. Tapi kita tidak pernah meneliti apa yang menyebabkan kita niku tidak selamat dari Allah, dari pandangan Allah. Nah, niki adalah sebuah penelitian tentang perasaan getun niku. Walat tabibi a'lam wala astaqu minallahi wa rasulih, dan dokter tidaklah lebih tahu dan lebih benar daripada Allah dan Rasulnya. Makanya sampean kalau bandingane tempat yang paling ramai niku kira-kira napa? Sing kira-kira tiang niku sangat berharap pasar, ramai jelas nggih. Pasar, terus nomor loro nek pasar mengharapkan apa? Duit, rezeki, ya. Rezeki. Padahal rezeki niku kira-kira dengan kula jenengan sedaya mau meruput gampangane nggih, meruput niki meninggalkan segala kewajiban, lajeng lebih dahulu mendahulukan mencari rezeki. Niku apakah bisa menambah kuantitas rezeki kula jenengan? Tidakkah rezeki itu sudah ditanggung oleh Allah? Kenapa kita harus disedihkan niku? Sampean nek kapan golek wong nyambut gawe lah macem-macem. Nggih. Ana sing nyambut gawe tok kuwatir melarat. Wong nek kuwatir melarat berarti melarat. Gak pernah sugih. Nah, masalahnya mboten ngoten Gus, soalnya kula niki lak nanggung utang ata. Lah salah utange akeh. Jadi kula jenengan sedaya rezeki niku sudah ditanggung, tapi karena kita kurang percaya terhadap tanggungan Allah, kurang percaya terhadap jaminan Allah, akhirnya awake disoro-soro. Lho ambek dokter percaya, ambek Gusti Allah kapate percaya. Ngoten lho, ambek dokter lebih percaya. Tapi ambek Gusti Allah kapate percaya. Nek kapan ningali kaya ngoten nika kadang ana bantuan.
Rupane sampai protokol kesehatan kapan di gubris. Jam 7 buka subuh wis diwangen-wangen. Engko jam 6 budal, nek kapan jam 6 nek jam 7 kauman duwe engko. Tapi kita kadang-kadang sembahyang subuh ya. Niki dijanjeni karo Gusti Allah. Ini subuh wis pokoke masih mboten subuh, wis jamaah 5 waktu barang niku. Allah sudah berjanji satu akan diberikan kebahagiaan lahir batin, akan diberikan kekayaan lahir batin, akan diberikan kepuasan lahir batin dunia akhirat luar biasa. Sementara rezeki kita sudah dijamin oleh Allah, tapi kok gak pati percaya sih? Jadi tinggal kalau makanya saat di satu sisi pasar rame, langgare sepi. Pas waktu ono mulutan rejepan ten masjid ten mushola dibiarkan begitu saja. Sementara dheweke golek rezekine Allah kaya-kaya omene ka ono di dino. Winginan ini sudah berapa bulan nih? Sudah berapa putaran mulut Rejeb. Niku dong beda mboten ngadakaken giliran. Tapi nang langgare dhewe. Begitu nang langgare dhewe-dhewe sing keh berkate tok sing teko. Wonge gak ono. Anake sing dikon gawa ijolan. Gak ada semangat. Ngoten niku jare ana sing ngene. Enak ya tibake gak repot-repot rejepan model ngene. Lho. Enak gak repot dipilih enake. Mergo apa gelis. Gelis. Jadi nek nglakoni keapian njaluk gelise, nek nglakoni elek kepingin suwe. Niku pernah dialami kalih Hasan Al-Basri. Hasan Al-Basri sing nate kula critakaken. Iki dibaleni malih crita niki ceke rada eling malih. Saking senenge ambek wong wedok. Nggih. Niki piyambake kepingin ketemu. Tapi ada semacam apa nggih? Larangan mboten saged ketemu. Keinginan kuat itu kemudian oleh Kiai Hasan Al-Basri nalika tasih nem-neman niku mendirikan tenda gawe kemah. Jadi omahe nang masjid kono ngoten nggih utawa omahe nang kono tingkat nek omah rumiyin niku gawe kemah nang kene. Kali nginceng kaya dono kasino niku. Nginceng ngoten. Mboten damel kemah. Piyambake golek nggon piyambake supaya saged ningali tenggene cendelone wong wedok sing diincer. Mulai jam 9 pagi sampai napa 9 pagi 24 jam. Niki piyambake nginep apa nginep nggih nginceng. Terus mboten krasa saat niku musim salju. Sampai salju niku menutupi raine ngene niku. Nggih. Mek wayahe salju nutupi mripate diilangi slit-slit. Pokoke sementing fokus aja sampai kelewatan nalika tiang es niki suatu saat nginakno cendela lajeng piyambake saged ningali. Ademe salju kaya ngoten iki mboten diraosaken belas. Mergo gak kepingin terlewatkan saat-saat dia bisa melihat wong wedok niku. Sampai matahari membakar awake, lajeng piyambake baru sadar ada suara, "Hasan, pirang jam kon nang kene ngenteni wong sing kok senengi?"
Sampai salju kaya ngono ademe membahayakan nang ngene jiwamu, kon gak peduli gara-gara arek wedok iku. Tapi kena apa kon duduk nang ngene majelis zikir hanya beberapa menit kon wis gak sabar. Ketika kamu jamaah dan mendengarkan orang yang sedang berjamaah begitu lama, kon gremeng. Tapi saiki kon ngenteni kekasihmu kaya ngono suwe kon gak krasa apa. Nah, niku langsung sadar. Imam Ghazali ternyata apa yang dilakukan saat itu ternyata sebuah kesalahan yang sangat besar. Pramila getun iki lebih digambarkan pada sebuah perasaan trauma terhadap dosa sing sampun kita lampahi. Mulane kanggo wong ahli maksiat, bukan ahli sih, diwajibkan kula jenengan sedaya tobat niki. Mboten hanya sekarang dan yang akan datang. Wau sampun kula terangaken setiap dosa menimbulkan efek kemurkaan Allah yang nanti pasti akan menimbulkan siksa. Maka dari itu sejak kapan kula jenengan sedaya nglampahi dosa, maka kita diharuskan berpikir tentang saat kula jenengan sedaya mulai akil balik. Mulai kita dipun tulis kali Gusti Allah dosa lan ganjaran kula jenengan saat mulai balik. Kait umur 15 tahun biyen niku lho jenengan lan apa mawon sampai sakniki berapa kali salat yang kita tinggalkan, berapa maksiat yang sudah kita lakukan, dan kita yakini bahwa kemaksiatan yang kita lakukan pasti Allah akan timbulkan efek bahaya baik dalam kehidupan kula dengan sedaya tentunya niki sampai dumugi akhirat. Makanya fitnah ujian yang kita terima ini bukan tidak mungkin adalah sebagian dari cara Allah menghilangkan dosa kula jenengan sedaya supaya mboten dipun siksa wonten akhirat. Mangkane kudu sabar. Nah, nikulah cara Imam Ghazali mengajak kula jenengan berpikir terhadap keselamatan dengan perasaan penyesalan niku wau wal mautu bi asyadda minan nar, kematian anak tidak lebih berat daripada neraka, wal marad bi adalla alal maut minal ma'asi ala sunnatillahi ta'ala, dan sakit tidaklah lebih bisa menunjukkan kematian daripada kemaksiatan yang sudah pasti mendatangkan kemurkaan Allah. Niku mawon mugi-mugi manfaat. Astaghfirullah baraya, astaghfirullah minal khataya, astaghfirullah rabbal baraya, astaghfirullah minal khataya, rabbi zidni ilman nafi'an wa wafiqni amalan salihan, rabbi zidni ilman nafi'an wa wafiqni amalan salihan. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad walhamdulillahi alamin.
Allahumma ighfir lana dhunubana wa liwalidina jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum Allahumma inna na'udzubika minal jubni wal kasli wal bukhli wal harami wa 'adzabil qubri Allahumma iftah masami'a qulubina li dzikrika warzuqna ta'ataka wa husnika wa bi kitabik Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina 'adzaban nar wa sallallahu ala sayyidina Muhammad alhamdulillah al-Fatihah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.